wabarakatuh. Ya wajah. Bismillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi nikmatil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan ibni Abdillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawala. Amma ba'd. Faqad qala ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idhatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Shadaqallahul adzim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ulama'u warasatul anbiya. Al hadis au kama qol. Ingkang sangat kawula mulyakaken para alim, para ulama, para tokoh-tokoh agami dusun Ketapang, sedaya kemawon ingkang sangat-sangat kawula mulyakaken, khususipun panjenenganipun Abah Haji Usail selaku MBCNU Kecamatan Jetis beserta jajaranipun, pengurus masjid napa niki Bu? Masjid napa? Ma'iya Ismailia. Pengurus Masjid Ismailia beserta jajaranipun, panitia penyelenggara acara Maulidir Rasul wonten ing dalu punika ingkang sangat kawula hormati, sahabat-sahabat Banser yang saya banggakan, para bapak, para ibu, para hadirin, para rawuh ingkang minulya. Astaghfirullah. Monggo. Rabbal. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan salihah. Ya Rasulullah salam. Ya Rafi Asa Niwataraji Adfataya Jiratal. Ya Tiwal Karami Hailal Juti Wal Karamin. Ngawiti ingsun nglaras
kelawan muji maring pangeran kang paring rahmat lan kene rino wangine tanpa pritungan rino wangine tanpa pritungan ya Rasulullah salah ya Rafi asa niwataraji Adfatayaji rotal'a ya uhaylal juti wal karamin ya uhaylal juti wal karamin. Alhamdulillah. Ya iku mang saking diganyirepno sampean. Iku nek dijak gak dijak maca selawat sik omek ae. Sepindah monggo kula panjenengan sedaya tansah selalu muji syukur. Kiai niku ngalur ngidul ngajake nggih muji syukur. Karena memang kita diajarkan untuk bersyukur, bukan diajarkan untuk ngersolo. Urip niku kan dilalui dengan dua cara. Siji dengan cara bersyukur, nomor loro dengan cara ngersolo. Lah, insya Allah dua-duanya niki sampean wis ngrasakno. Napa? Weco. Jawane weco. Artine lek Jawa ya mari ki nang didongani ngono lah ya wis. Sing oleh munggah nang masjid iku sing gak khet lho ya. Sing oleh munggah nang masjid iku sing gak khet. Nek sing khet gak oleh. Pengumuman. Saman riwari iki ngelak gak ngaji-ngaji. Aku tak nyawang sampean ae. Sing saiki ganti sing kono ngaliorono. Ustaz lau meko ae engko tak buyar-buyar dhewe pengajian iki. Sampun. Dilanjut apa didongani? Nek dilanjut iku ya nyawang orene. Aku iki cek jelas ngomong ambek sapa ku cek jelas. Ngapunten kula wau dugine niku telat mboten perkara napa-napa. Bakdo magrib niku awak kula kraos asrep. Karena kraos asrep kula kangen mlewu nyoh riyen sampai terasa hangat. Kraos hangat baru berangkat mriki. Niki terasa hangat. Niki kalau diterus nanget sesi panas niki. Nggih. Dan niku pun hampir setiap hari. Hampir setiap hari.
Nggih hawane sikil niki. Niki alhamdulillah mpun setahun setengah. Jadi kenapa kiai kok terus ngajak iku urip selalu bersyukur? Maksudnya bersyukur itu menikmati hidup. Nek ngerso Allah iku gak iso nikmati urip. Tandane wong gak iso nikmati urip iku ngerso Allah. Wis duwe bojo ngerso Allah. Bojoku kok ngene? Lah iku jenenge tandane gak iso nikmati bojo. Wis duwe dhuwit ngerso Allah. Dhuwitku mok sak mene iku tandane gak iso nikmati urip. Maka jika sampean tidak bisa menikmati hidup, hidup sampean tidak akan terasa nikmat. Lapo? Lapo? Kala ono akhirnya. Bocor yo wis ta lah wong ancene rendeng. Niki ngen wangel ngaji model ngene iki. Saestu. Allahumma shalli ala Muhammad. Lho niki ilmu lho, kalau sampekno kali guyon tapi sangat penting sekali. Mangkane akeh wong susah nggo donya niku sajane mboten perkara melarat, perkara kersula. Perkara ngersula. Ana anak kok terus muring-muring ngersula dadi anake wong melarat. Ngersula dadi anake wong gak iso njaluk tuku ngono, gak iso njaluk tuku ngono. Coba sampean ngaji, kula niki anake kiai melarat kecilik. Saya matur suwun. Matur suwun kula setunggal. Kenapa saya matur suwun duwe bapak melarat? Bayangkan nek bapakku sugih. Terus aku njaluk apa-apa keturutan mendahne yo mletene. Napa? Mendahne yo mletene. Lho ngaten to. Lan apa sih sampean kok selalu ngersula? Mergo sing sampean sawang adalah diri sampean sendiri. Keinginan panjenengan piyambak. Jenengan mboten nate nyawang napa sing dadi kersane Allah. Rasane sego sak puluk. Ambek setengah puluk iku lek dinikmati padha enake napa mboten? Lha nggih. Dadi intine adalah menikmati. Kula dikeki lara ngeten iki nggih. Alhamdulillah sangat nggih. Senajan to aku ya tetep njaluk waras. Tapi yo gak nyereng-nyereng yo wong yo gak njaluk masalahe. Kula mboten nate ndonga njaluk gering mboten nate. Ya Allah, keringkanlah saya ngono kata. Sama nate. Mboten nate. Gering niki kek-kekan. Kula wingi sore niku ngaji teng Driyorejo. Yang saya sampaikan juga hal yang sama. Andaikan jenengan temriki niki betul-betul ngaji dan mau memperhatikan, sampean dapat ngilmu. Sing mlaku niku duduk karepe menungso, tapi karepe Gusti Allah. Nek karepe menungso ngono padha yuk. Padha. Karepe wong sakmene kae sak kiyaine ngono padha. Karepe ngene yo njaluk enom terus gathik tuwek. Betul? Angen-angenmu gadek tuwek ngono lak yo enak. Nom terus. Kenyataane tuwek. Berarti sing mlaku karepe sapa? Sampeyan wis sakjane paham tak gak dijak ngomong. Kula jane pengajian umum niku nggih seneng. Senenge sampean gak nyaut, gak senenge iku gak nyaut ngene. Nyawang tapi gak nyaut. Ya apa sih? Wong sak menekae rungokno basa iki tak balenane ya. Wong sak menekae iku lek duwe karep iku padha. Padha. Karepe iku njaluk enom terus. Iku lho padha. Paham? Paham, teman?
aku khawatir gak paham. Iku karepin dewe kenyataan nih. Lah berarti sing melaku ku karepmu tak karepe pangeran. Dolak ngono lho sing cetha. Ya Allah. Sorone rek ngulang wong gaentos iki. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pun cetok nggih? Paham nggih? Karepe sampeyan iku untumu ku ya gathik protol. Betul? Nek iso ya jangkep terus. Nggih, wong bojo kula niku cemplung dititah bendina le ndodono gak mari-mari. Bendina le ndodono. Mas untu kula sing arep niki lho bolong. Terus. Jalo ditambalno. Karepe ku ngono, moh atik bolong ngono moh. Kula sing seneng gak tau takon untu ku blas. Sing dibakas iku untune. Sing kene jomplung situk, sing kene jomplung situk. Ngono ku yo ngomong. Artine kita semua itu punya kemauan yang sama. Lek iso untu iki wutuh, betul? Woto sampe tuwek woto. Ya lak ngali maneh. Kuwi lapo iku? Ya cek tau ta lah, cek gak kalah mbek arek orkes. Arek orkes ku gak ono banyu ku njaluk air. Saman kudanan ngalih, mentalmu. Nah lek kiai ne sing kudanan ya wis muleh. Iki jenenge ilmu, napa? Ilmu. Sehingga temriki sampean niku tahu bahwa sampean niku tidak mampu mengatur dirimu sendiri. Aja ngatur uripe wong, kon ngatur uripmu dhewe ku lho gak iso. Allahumma shalli ala Muhammad. Betul? Faham? Jelas? Nah. Ngantur untumu tok cek gak protol iku lho gak entos. Ngono dak tak kate ngatur untune? Wah. Kula lara niki masyaallah sing kirim tombo niku sak mbarek. Ternyata durung ana sing jodoh. Oh tibane menungso iku tak ngenangen gak iso marasno penyakite wong. Kok iso wis waras ketika? Betul? Ngono. Ngene iku jenenge ngaji. Ngene iku jenenge tafakur. Ngene iku jenenge angen-angen sing dadekno sampean kali kula tambah yakin nang Gusti Allah nek pangerane dheweke ku anjene pangeran sing kuwasa. Duduk pangeran necek-ecek, halo. Sama nduwe pangeran necek-ecek ngono seneng. Pangeran agak kuasa apa-apa blas kok pangeran. Pangeran kok lemah, itu ndak nyeneng no. Kita tuh suka nduwe pangeran sing gak terkalahkan iku suka. Nduwe pangeran sing sugene gak ono sing nandingi iku seneng. Di pangeran sing karepmu gak iso ngalano karepe pangeran iku seneng. Ndane pangeran kalah mbek sampean. Lucu. Mosok sampean luwih hebat timbangane pangerane. Tambah lucu pol. Wong sakmene kae iku lek duwe karep padha yo. Karepe ngono yo duwe dhuwit terus gade gak duwe. Ya ono ta sing dongong ini, ya Allah jadikanlah aku tidak punya uang sama sekali. Ono ka ono ndonga ku wis ngene tok, ya Allah mudahkanlah rezeki saya. Mudahkanlah semudah-mudahnya. Ngono ya pancet ewuh. Wingenane ketambah ewuh pol. Ha corona wi. Ewuh pol sak kiai-kiai ne.
ngene-ngene iki guys, gak lapo-lapo balas benar. Tukang son, tukang terop, tukang shooting, sedih ku iso bareng. Gusti Allah iku jan hebat, ndadekno sedine wong bareng kula ya entos. Allahumma shalli ala Muhammad. Makane kula suweneng duwe pangeran Gusti Allah ku suweneng. Aku di pangeran kono gak seneng blas. Wis ngomong ae gak tapek duwe telek blenek. Ngelokno gitu. Ternyata Allah menjadikannya tidak seperti itu. Makanya wis rolek kalah mbek pangeran ngene iki wis nyerah ae lah, nyerah ae lah. Syukuri saja apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmati saja. Ndi bojo ra tapi ayu, ora usah nyawang bojone tangga. Ngarai nyawang bojomu ku sumpek. Bojoku kok elek. Bojone arek iko kok ayu, padahal ganteng aku. Arek iko elek. Akhir uripmu ku ruwet karepmu dhewe teko pikiranmu dhewe. Wis ndek bojo wedok urip dikeloni kenek, lak ya wis. Wae sembayang beres. Ngoleke sajake gak tapek tertarik, mergo eleke ya wis teko merem saya kelon nang mari nang wis ngono. Ngono ya wis ngono kok. Sing penting dene mati. Kenapa plus? Subhanallah. Aiyah zaman wis sakmono anjen kok. Wong wedok kuwi mulai 55. Swidak wis rawet. Rawet. Wong wedok ruwet tuh ket mulai nduwe anak sitik lho. Wis rawet. Jajakane kelon wewuh. Pokoke ket nduwe anak sitik tak titeni. Biyen durung nduwe anak ngono awan ya gelem mbah si mari. Esuk ya gelem mbah si. Mari sak ya gelem, dalu-dalu tetek ya gelem. Bareng mari di anak situ masalah ngerunding mari maghrib lo kena subuh baterai wis entek cakut ayo ayo mas ayo dengkulmu wis ngantuk kaya ngene ayo mosok kate kelon sampe turu ya ya wis turu ae kate kelon-kelon nek gak ngandel survei. Nek gak ngandel survei. Kula semerep lek urip niki ternyata enak dengan dinikmati itu karena diajari para alim, para ulama. Bukan karena belajar sendiri. Mergo ngaji nang nggone guru, mergo ngaji nang ngarepe kiai. Ora dimaknani dhewe. Makanya dalu niki kenapa kita mengadakan Maulidir Rasul agar kita itu kenal dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa sampean kali kula gak tau ketemu karo Kanjeng Nabi? Halo. Sapa sing tau riwa-riwi ambek Nabi? Sapa? Lamboten enten to? Kita tahu bahwa Nabi akhir zaman adalah Nabi Muhammad karena dikandani ulama. Diceritani. Saniki ngeten lho, Bu tak kandani ya. Awakmu rombahmu sakti. Iku mergo dikandani mbahmu, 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 mbahmu tak dikandani wong liya. Mbah-mbah. Kula niku gak ada buyut sakti. Namine Buyut Abdurrahman. Sakti. Dipateni ku baru 7 kali mati. Pateni pertama urip maneh, pateni kedua urip maneh, pateni ketiga urip maneh. Sayange aku gak duwe ilmu iku. Duwe ngono gelut ae ngono paling. Mal-malane bacoke kudu ping 7 iku lek gak ping 7 kesuwen mateke ngono. Kita tahu sejarah itu karena ada yang menceritakan. Makanya di khususnya tenggene ahli sunnah wal jamaah, acara-acara semacam ini terus menjadi event.
menjadi sesuatu media, menjadi satu sarana untuk mengenalkan jenengan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabimu ku jenenge Muhammad. Lahire ku nggo Mekah, Nduk, gak nggo Ketapang. Halo. Bapakne jenenge Abdullah, ibune jenenge Aminah. Lahire dina Senin, taune taun. Lah misale ana wong Ketapang aku nabi aja ngandel. Nek kon ngandel berarti yo nemen. Saya adalah nabi, jenenge sapa? Parlan. Nabi jenenge Parlan. Makanya terus diwacana sirah nabawiyah. Cerita tentang kenabian. Sing diceritakno wong nabi, diceritakno api-apike. Kenapa? Agar kita sebagai umatnya itu bisa mencintai dan merasa bangga. Allahumma shalli ala Muhammad. Bangga duwe nabi kaya Nabi Muhammad. Cinta dengan nabi yang begitu mengagumkan. Loh. Sebelum beliau lahir sudah dikabarkan tentang Taurat dan Injil bahwa beliau akan lahir. Kita bangga punya nabi sing kate lahire wis diceritakno nggo Taurat nggo Injil. Dengoten. Kemudian dia beliau lahir dari yatim. Beliau kecil gak tahu mbujui, sampean seneng duwe nabi gak tahu mbujui. Sapa jawab apa Mang? Sampean duwe nabi gak tahu mbujui seneng gak? Seneng. Krungu ku kok mboten ngono. Tak kopingku. Saiki aja nabi kuwi nduwe bojo gak bujukan seneng ta gak? Padahal awak mesti bujui terus. Mucak bujui ya takoni duwe, duwe duwe de, kan duwe. Padahal yo duwe. Lah bocah gak digawa sing lanang ngono ta. Ngono ku lek sing lanang bujui dan keparat ngalor ngidul. Dadi wong lanang gak kena dipercaya padahal dekne dhewe ya. Lah iya. Ngene sampean iki kadang gak jelas blas. Manusia-manusia orang jelas ini. Kenapa sing diceritakno kapiane sampai wong Mekah iku juluki Rasulullah Al-Amin. Orang yang dapat dipercaya. Mergo sak Mekah kenal Muhammad iku gak tau bojo kecil. Ndak pernah bujui. Nek ngomong ngopo anane. Apa? Apa mana? Kan timbang riwariwi turu-turu aku nalutur. Bu. Saya ingin ini. Saman ngerti lek Nabi Muhammad Nabi akhir zaman ini ngerti karepmu dewe tamergut dikandani para ulama. Kandane. Makane al ulama warasatul anbiya. Ulama iku warisane para nabi. Ulama itu punya tugas untuk menyampaikan gini lho Nabi Muhammad. Ngene lho Nabi Muhammad iki. Kecili Joko gede dedek wis dikai kehebatan nang Gusti Allah leren go uwit. Engko lek sengengene nggo kulon wite mentiung ngulon nutupi Kanjeng Nabi cek gak kepanasan. Golek nang dinandi di waktu panas mendung mengikuti beliau supaya gak kepanasan. Jadi ciri-ciri kenabian itu sudah ada. Nabi ngene iki nabi yang membanggakan sekali. Pantes. Wah sampai ini gak pantas jadi nabi, wong ditaruh biasa kebocoran. Apa? Wis diteropi lho sik kebocoran. Ndane gak, Dik?
tambah bledes. Makanya awakmu gak dadi nabi, bunyai yo gak, nabi yo gak. Wis dadi bojone wong Ketapang menah. Cekak soro-soro. Ulama critaku ngono. Anjane critaku yu supaya sing ngrungokno ku seneng. Nek crita kudu menarik, betul? Cerita kok gak nyeneng noblas. Ya sing ngrungokno terus gak seneng. Sama nono wong kok gak iso turu. Cerita sing gak enak. Cerita nono sing gak enak bulan balen nono. Sesuai lak muning ini. Aku tak turu ya, gak ngrungokno cangkemmu. Boleh, saking gak enak. Jadi cara bikin orang ngantuk itu, cara bikin orang ngantuk itu, cerita sing gak enak. Kiai ku delok ndal. Kiai ku lek ngaji adik nuturi. Lah wong dituturi ku lak gak seneng lho. Betul? Gak seneng. Makane terus sembojong. Sembojong terus sampe ngene. Jare kiai ne, "Bu, nggih." Kenapa? Mergo kiai ne gak menarik dalam menyampaikan Islam tuh gak menarik. Bikin orang itu tertarik, bikin orang itu seneng. Wong biyen kok cerita nabi, cerita kancil nyolong temu nenyeneng no kok, betul? Kancil nyolong temu ku nyeneng no, kok onok pintere koyo ngono. Wong biyen, riko tahu cerita apa mbak anakmu? Tahu cerita? Gak tahu zaman kehilangan cerita. Nek kula niku anak kula papat, situk-situke arek sik kober tak critani. Ana kancil balapan ambek gol. Tak critani engko. Kari-kari mesti disimpulkan oleh orang tua kita itu. Mangkane nak, mbah si pinter aja sombong. Bener kancil iku pinter, tapi mergo sombong kalah ambek kul. Halo. Beliau pandai sekali dalam memberikan gambaran. Kudu nyenengno. Supaya wong seneng, lek wis seneng terus cinta. Napa? Cinta. Orang itu akan selalu cinta dengan yang menyenangkan. Bu. Ana wong lanang duwe bojo ganteng tapi gak nyenengno. Kadang ku katut ambek wong lanang kata pe ganteng tapi nyenengno. Betul? Betul. Ganteng tapi mangkel nate kayak duit ya ngelek glani lek ngomong ya gak tau enak. Didik-didik ngomong ngene, kuntungan kon aku gelem krabi raimu lho. Suwe-suwe sing wedok lah ya jengkel lho. Terus kepedhok wong lanang muni ngene, "Masya Allah, aku nyawang awakmu kok cik sabare." Bangga dia. Sing kene ngelokno ga enak, sing kene ngomong sabar. Sampe duwe bojo ngono kok ya sabar, kok ya ikhlas. Akhirnya bendino chatting. Kenapa? Karena merasa nyaman. Kalau ngomong ambek iki nyaman, ngomong ambek bojone dhewe gak nyaman. Ya seperti itu. Akhirnya terjadilah algendaan. Kadang ono wong ngomong tuwek-tuwek gendaan. Iki gak masalah tuwek karena perlakuan, napa? Perlakuan. Ku sampean tak duduni. Betapa kita punya nabi yang membanggakan. Duwek dhewek ku ndek nabi sing gak iso maca nulis umlugu, ndak bisa baca, ndak bisa nulis. Niki lek cara disawang biasa kelemahan. Tapi bagi Nabi Muhammad itu sebuah kelebihan. Akhirnya wong kafir gak iso nuduh nabi gawe Quran. Mergo Kanjeng Nabi duwe sifat lugu. Coba Kanjeng Nabi biyen iku iso maca iso nulis, maka Quran itu dikatakan sebagai karangan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, nabi koyo ngene.
Nabi nyeneng no banget. Akhirnya umur selawi kanjeng Nabi rabi. Rabi oleh rondo umur petang bolo. Makanya arek lanang-lanang sing sunnah rasul, sunnah rasul ngokno kupingmu. Didik-didik sunnah rasul. Iku lek rabi Joko kudu ngrabi rondo. Nek kepengin plek kanjeng Nabi rondone kudu umur petang bolo kon umur selawe. Ngono lho. Dalem yo karo sakono kamu. Iki lak bakas wong sing dididik-didik kemalan ngomong sunnah Rasulullah. Mari kita kembali kepada Rasulullah. Ya wis gak iso bali wong wis 1444 tahun. 1444 tahun yang lalu jarak kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong ngene-ngene iki sik gelem ngrungokno critane Nabi terus seneng ambek Kanjeng Nabi terus dijak maca selawat. Wallahuantil habib sallallahu alaihi wasallam. Kok kana sing jawab? Yo telat yuk. Samane ku ketenggengen ta yo apa? Wallahuantil habib sallallahu alaihi wasallam. Sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Terus mahallul ya mas gadek ngaduk sallallahu ya bareng ya sallallahu ala sallallahu alaihi salam ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib alaika salatullah anta syamsun tabadru rufa'u anta ikasiro anta misbahu suduri Allahin salam ya Rasul salam ya Habib salam alaika salatullah alaika sallu ala Nabi Muhammad. Jenenge wong seneng terus menyambut napa menyambut awakmu ana dulur sing kok senengi dolen nang mamu kok sambut agak ya Allah Mbak aku wis suwe gak petuk sampean cipika cipiki wis ayo nang mlebu wis tak cepaki tak bleno petik tak bleno mentok mili-mili yo. Kita juga begitu. Walaupun kita tidak menangi lahirnya Kanjeng Nabi, kita melok seneng. Allah ngekei Nabi kaya Nabi Muhammad sing kena dipercaya yang begitu hebat. Sehingga kita menyambut dengan anta syamsun dengan baca selawat.
innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salli wa sallim wa barik alaih. Masya Allah, seneng moco sholawat ambek ngadeg. Ngono sing takon lan apa mbok moco sholawat kok ambek ngadeg? Ya bang ngadeg pandroso bang glendang, sing penting moco sholawat gak muni dancuk lah ya wis. Ngono ae sing ditakon. Kamu menyambut siapa? Menyambut kelahiran Rasul. Walaupun kami tidak menangi Rasulullah, tapi kami bahagia. Kami bahagia. Mosok seneng ambek Nabi gak oleh cak. Nalek gak oleh mosok kate kok kon seneng ambek lonte. Goblok arek-arek. Lah seneng ambek Nabi dilokno bid'ah. Seneng ambek Nabi dilebok nonro, ini bagaimana? Aku bingung. Wong seneng bojo nyawang bojo tok ngene iki lho mlebu swarga. Sange kok nak duduk bojoku ngene lho. Makane aku sakjane sedih. Ngaji lek ngarepku wedok-wedok ini sedih. Untung ya gak tapi ayu-ayu nemen. Ayu nemen ngono ngacu keadaan. Kula kepesen mawon pengajian kula adik sing arep dhewe wedok, kula pesen nek adik aku sing ngaji. Kae ono sing elek-elek. Sing umur-umur 55, 55. Dadi wong wis rada wis gak nyaut blas, ku utek lho gak nyaut blas. Cuang kelak kuliah, ono ngaji terus ngarep dewi ayu nom terus nyawang. Kiai ku menung so pikiran ku macem-macem kon ku jaluk tak wayu tak jopo dengan ngono lo. Yole awakmu sing nyawang kiai oleh ganjar lah kiai ini nyawang awakmu. Iya tuh sawan tutup bojone. Halo nyawang rono sing didepiki kayak aneh nih. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya sudahlah. Makanya seneng Nabi dikemas dengan acara Maulid Nabi. Gak apa-apa. Wis gatik dalil-dalilan dalil apa? Rasulullah tahu ta ngadakno ngene. Lah wong-wong biyen langsung kepethuk Kanjeng Nabi. Lah apa dik cerita Nabi wong langsung kepethuk Nabi. Sing perlu diceritani ku sing gak tau kepethuk. Ya ngene-ngene iki. Makanya kalau kadang ditakoni, bagaimana Gus menurut Rasulullah? Garu aku. Nek kok garu Gus, aku gak tahu riwayat ambek Nabi kan tahu ta? Yo gak tahu Gus, padha gak taune aja gak kan cocok nang yo wis. Biasa-biasa ya. Lah bos kon kok aneh-aneh sing kok Bagas. Sing penting wong gak maksiat lah yo wis. Nggih to? Maca selawat iku yo gak maksiat. Kelompok ngaji ngene iki yo gak maksiat. Cerita Nabi iku yo gak maksiat. Wong cerita boboho lho gak apa-apa. Cerita boboho iku gak apa-apa. Awakmu ndelok komike Batman. Iku gak apa-apa. Pahlawan dunia. Sing arek-arek gak lapo-lapo meneng-meneng kepengin iso muluk. Mergo nyawang Batman. Jadi dunia ini cerita-cerita itu biasa. Dan cerita ini ku kadang membuat orang tertarik. Delok narik ciri-ciri. Kakean delok satria baja hitam. Kalau apa-apa itu berubah. Berubah apa? Tapi dia sudah membayangkan iso berubah kaya baja hitam. Allahumma shalli ala Muhammad.
Kiai cerita Nabi dilebokno neraka bangsat bangsat. Ngene gak ngejak gelut ngene wis sapi. Ngene sampean terus mau. Terus mau. Karena kita seneng, kita sambut kedatangan beliau. Ya Nabi salam. Ambek ngadek wong jenenge nyambut ambek sing disenengi, betul? Ambek ngadek, sing iso ngadek, sing gak iso ya lungguh kaya kula. Ngerasa no ngadek mlaku rene ngene kemeng kemeng ya rene. Kula niki lha apa sing gelem ngaji niku? Sing lara ku sikile duduk lambene. Mangkane aku ya teko ngaji ae. Mulai adem panas, wau dalu wah panas ngantos jam kali. Baru saged tilem. Jam 5 pagi salat subuh, mantun salat subuh katuken sampai jam 7 esok. Sarapan, mar sarapan kepanasan mana tak jian karep-karepmu aku ya mana. Ya wancene galuk duwe kok. Apa? Galuk duwe sudah. Diundang mana iso budal budal mana? Budal. Ngene iki mangkok ngene-ngene turu. Kok aku katun sama ngene-ngene tak tinggal turu bati bel kajusel sampai ledeh kaya wis. Terus wong kulek wis seneng sing nomor 3 ku apa? Ngelem. Napa? Ngelem. Selalu membicarakan kebaikannya. Bu. Ah, awakmu lek seneng ambek anakmu sing iko sing kok omongno apike tuwok. Yu aku iso duwe kulkas ku anakku iko. Sing tuku TV arek iko. Wis pokoke anake sing iko tok, anake sing situ ku demit. Gue kene ana emak model ngene. Muga-muga gak mate-mate arek iki. Kan gue asline ngedu anakmu ta ya apa ya? Wong anak sing situk dilem-lem, sing situk dilok-lokno. Mbok yo aja ngono dadi wong gerang iku. Mbah yo melarat iku yo anakmu. Iku biyen yo lahir teko konokmu goblok. Ya apa saudara-saudara? Kula niki gelek disambati arek ngono-ngono ya napa Gus mak kula ya pancet makmu. Tapi lek kali kula niku te mblenek amit-amit coba tatala urusane makmu makmu dhewe awakmu aja sampe mblenek ambek makmu. Angel Gus, lek angel ya mbuh karep-karepmu. Aku kae lu duwe mae kok. Sing penting kon wis tak kandhani lak ya wis manut karepmu, gak manut ya wis mulya, aku tak mikir bojoku. Lah apa meneng-meneng mikir wong searat-arat ndas kudu ngelu. Betul? Wateke wong seneng ku ngelem, dikongkon yo ngelem, gak dikongkon yo ngelem. Arek wedek ku lek kadung seneng arek lanang masalah mbah sik gak ganteng ki mbah. Yo bah kadung bah gak kadung. Wong seneng e dilokno. Wong arek ngono kon kok seneng. Lah kono sing nyawang mung goku ku ngene, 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 ngene. Kelebihannya selalu dibicarakan. Maka ulama-ulama kita itu di dalam dibaknya beliau ku ndongone ambek ngeleme akeh ngeleme. Ndongone ambek ngeleme akeh anta syamsud engkau bagai matahari anta badrun engkau bagai rembulan anta nurun engkau bagai cahaya. Iki bahasa cinta dul. Wong cinta dibakas. Makanya wong cinta kulek ngomong ngawur dia aku nyamang koneng masya Allah raimu bentar kaya bulan-bulan apa. Tapi ini adalah bahasa cinta. Wes dalam wong cinta itu kecap itu mbak si nomor 14 dari nomor siji. Ake ngeleme
timbangane ndungone lek sampeyan niku akeh ndungone timbangane ngeleme. Makane ibadah sing paling hebat ku ngelem-ngelem. Puntal ya Allah, pangeran niku mboten kados njenengan. Nggih luman, nggih kuwasa, nggih ngekeian, nggih nyepurowan. Dosa kula niku kathah. Nggih kecak niki mbon sampean paten-pateni. Puntal ya Allah, wis kula niki untung nggak ada pangeran kanjenengan ndonga ngono. Halo. Tahu? Tahu? Gak tahu. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Allahumma tawil umurana. Panjangkanlah umur saya. Kono njaluk sak pira dawane. Malaikat ku bingung. Rapat arek iki njaluk dawa sampai sak pira? 100? 150? 120? Jatuh ngalih donga. Ya Allah, Allah marzukna rizqan kathiran. Ya Allah, berikan saya rezeki yang banyak sekali. Malaikat iku ya rapat. Iki sakjane sing dijaluk pira? Kok terus muni akeh. Kan kudu ana nominale yo. Ya. Aja malaikat bojomu dhewe cak aku njaluk duwe sing akeh. Bojomu bingung. Mesti takon suamimu, kon niku njaluk pira, Dik? Ya pokoknya wake ya. Cari bojomu wis. Dek aku getun rabi konde. Apa? Gak jelas belas. Gak jelas belas. Cobalah belajar ngelem. Warrahmanur Rahim. Al-Wadud. Ngono lho diwaca iku. Apa ku jenenge? Asmaul Husna 99 diwaca kabeh, kate ndonga diwaca kabeh. Akeh ngeleme ku ndongone didik mawon. Ya Allah, kula nyuwun slamet. Anak kula slamet, bojo kula slamet, donya kula slamet, donya akhirat barokah donya akhirat iku ae. Sama nek kate golek utangan ku sing akeh ngelokno tangelem. Nah nek kon golek utangan sing kok utangi kolok-lokno gak ngutangi prenmu gak paten. Betul? Mbak, sampean tak sawangku wong luman. Aku kurung wong-wong terkenal sampean niku luman. Ngekek iyan. Arek iku asine wis curiga, ketek ngomong ngene kuwi curiga. Iki jelas gak beres. Iki lek gak ana apa-apa. Anta syamsun anta bandarun anta nurun fauqa nuri anta insir wa ghalli anta misbahus suduri. Ya Allah, wahai Muhammad, engkau yang menerangi hati kami, penerang hati Rasulullah itu. Jadi wong goblok-goblok kaya dhewe ngene akhire padang jinglang. Oh, iki sing bener, iki sing salah. Bi hidayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan hidayah dan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makane terus go NU dijak dibaan, kok niku maca dibak tok tapi gak karepe. Sing kok waca ku sejarahe nabi, sing kok waca ku sejarahe ngelem-ngelem nabi. Kok sampean ro karepe ngono maca dibak ku ambek seneng. Wong arek saiki gak situk maca dibak sing situk nggo ngarep bendaan. Dobol kabeh kok. Tambah saiki wis gak tapi ana arek maca dibak. Awakmu lek selawatan ambek arek wedok-wedok ati-ati lek mule aja dalu-dalu. Danane kono ku lanang waras goblok. Aja dik goncengan perkara kon nggo. Nggo nang gak mule nyelentut. Aku iki paling jengkel ana selawatan atik pembawae campur lanang wedok iku fitnahe gedhe. Fitnahe gedhe. Ancene suarane arek wedok ku penak. Mbah sik goncengane ya. Oh, rungokno kupingmu iku. Wedok ya wedok to, lanang ya lanang to. Soale gak ana wong maca selawatku mulai jam 7 ku gak ana. Ya. Kan ku minimal mulaimu jam 11. Iki lek sing gonceng gendakmu iso gak tutuk omah barang. Tutuk kandang ngono lho.
Mau pun gorong. Kudu ono kiai sing wani muni ngene iku kudu ono. Maca selawat meteng sik tak banting raimu ngono. Kreketen. Suwe ngaji ki mang yo wis sak jam. Eh? Durung. Ya kepingmu sing nyeleweng. Kula wau munggah setengah sepuluh, setengah songo. Saat ini pun setengah sepuluh, gue suaya dungo ya sini. Wajah nyanyi, kula niki gak endos yuk. Gak endos, kok nyanyi-nyanyi nus gak endos, gitu bian gak endos. Wek kon ngayu bojo endos. Kula timbangannya kon nyanyi, mending kon ngayu bojo. Penggawean sing paling nyeneng niku merayu istri. Aiso sak delok masyaallah masyaallah. Saman tambah tuwek kok tambah manis ngono lha ya entos aku. Iya, tak jemok janggut rek. Bojomu lak gak tahu lho ngono. Gak tahu ndelok potongane kaya ngono endane ora tahu. Ngomong arang-arang ya metu didok karo tenan. Wes kanu harmonis harmonis. Mangkane tak lak ngaji yo sing bener. Ngaji ku aja dirungokno tok lakonono. Aku tak lakoni. Nggih. Kula kadang kula lara ngeten iki lak suwe wis gak tau mengonoan blas. Ae tak kok ngon jejer tok. Yang rene yang jejere. Kangen yang. Masyaallah. Jejer tok aku seneng. Tak sawang ngembar. Lapa Mas? Oh jenenge kangen mosok nyawang gak oleh. Ya Allah, sampean tak kandhani nek cara ngaji. Wong lanang nyawang wedok dengan cinta itu. Ghafarallahu luhu lahudunubahu. Dosane disepuro nyawang dengan cinta saja. Apa maneh ngelem, apa maneh demok, apa maneh ngrangkul. Lo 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 lo. Aku lek ngono entos, tapi aku kok kon nyanyi kok kene ya wis nyerah aku wis nyerah. Sekae entos aku. Tutuk potong aku ngene Gus. Nggih maca selawat titik-titik nggih entos. Dadi ngelem. Dadi diceritani sing nyenengno ceke cinta, setelah cinta iku ngel. Anta Samsun anta Badrun asraqal badru alaina tola al badru alaina masyaallah. Wong Madinah kula nyambut tola al badru alaina min tani til wada wajabash syukru alaina mata alillahida. Ya Allah, begitu bahaya mereka yang kita harap telah datang. Kita wajib bersyukur, kita wajib bahagia. Wong sampai menek-menek uwit ingin melihat Rasulullah datang di Yasrib Madinah. Lo. Saman kate menek uwit. Lapo yo an? Ndo menek bapakne. Jan nguk ketapang ana model jos ngene ya. Po. Seneng aku. Ngene iki sing arep pengajian kok kon gak rame gak iso mesti rame ya. Sing nomor 4 berikutnya ini terakhir tambahan mawon. Orang itu kalau sudah ngelem-ngelem dia mulai ingin meniru. Mulai ingin meniru. Maka Allah di dalam Quran mengatakan laqad kana lakum fi rasulillahi us wantun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Barang sampean ngelem Kanjeng Nabi seperti matahari, andaikan kita seperti matahari, bagaimana matahari tidak pilih kasih. Matahariku gak pilih kasih.
sing mepe klambi wong sembahyang ya garing. Masih sing mepe gak sembahyang ya? Sing mepe katok wong sembahyang ya? Masih katoke wong gak sembahyang ya? Sengenge gadek muni ngene iki kantoke wong sembahyang. Tak garing no sik. Nah, iki katoke wong gak sembahyang garen ben-ben ae. Ya. Ledeh. Kita umatnya Rasulullah iku lek nglakoni api aja dik pele-pele saudara-saudara. Api ku ambek sapa ae bawang Islam ayo diapii, basi gak Islam yo diapii. Rasulullah ambek wong Yahudi diapii. Sing ambek ngidoni lho diapii. Sing ngidoni Kanjeng Nabi lho dipah. Betapa kita bangga punya nabi semacam ini. Kulo sing seneng maneh ngetutno Nabi Muhammad itu gak soro yuk. Soale nabi ku nduwe sifat basyariyah. Napa? Basa sifat kamanungsan. Napa sifat kamanungsan? Kanjeng Nabi ku ya kaya dhewek laire. Nggih mangan. Lha apa sing nabi kok disekeki sifat mangan barang cek ketara lek duduk pangeran. Nggih rabi wayuh barang. Nggih, tapi yo gak kaya wayuhe wong jetis. Kanjeng Nabi ku wayuh ku sakbak. Kanjeng Nabi nikah malih ku sakbadane Sayyidatina Khadijah kapundhut. Baru nikah malih kali Sayyidatina Aisyah, itu pun yang minta Sayyidina Abu Bakar. Mergo kepengin duwe mantu Kanjeng Nabi. Mari ngono Kanjeng Nabi ku sing dirabi rondo-rondo yo. Rondo-rondo umur 55, umur 60, ana sing 65, anake ku ana sing 5, ana sing 6, ana sing 7. Iku ngrabi wong remek. Halo. Ngrabi wong remek. Ngrabi rondo umur 65 ku legrek. Ale. Nyawang teh wis wega. Sikaku dulu apa-apa blas. Wong swidak lima. Itu yang beliau nikah. Wangitmu terus arek nom-nom dipilih sing ayu-ayu tok. Tidak. Mangkane lho ana arek saiki wong saiki terus muni ngomong, "Wayo sunah Rasul arek iki rada goblok." Kone anjene niru sunahe Nabi temen. Siji Joko kudu leron. Nomor loro awakmu oleh rabi maneh lek ngenteni bojomu sing tuwek matek. Muga-muga gak matek. Matek. Iku lek niru sunahe Kanjeng Nabi. Mangkane wis teko kudu rabi ngene lho saja. Sehingga ketika kita itu duwe nabi menikah, kita ngetutno nabi kita itu gak kesulitan. Karena nabi menikah. Nabi nggih nedoh. Nggih minum, sehingga kita tidak kesulitan mencontoh Rasulullah. Betul? Bayangkan sorone wong Kristen, sampak wong Kristen kebingungan. Duwe nabi gak rabi. Nabi Isa alaihi salam mboten rabi. Iku lek ditutno, wah ajur wong Nasrani. Maka dulu pendeta-pendeta Nasrani tidak ada yang menikah. Karena mengikuti jejak Nabi Isa alaihi salam tidak menikah. Bayangkan wong Kristen sorone. Duwe nabi iso nguripno wong mate akhire budrek diarani anake pangeran. Nabi kita biasa. Makanya terus ana pujian Muhammadun basa rula. Iki karo berarti iki. Ya kok ora ngono ya niru, gak mecicil ngono. Muhammad Muhammadun jariru betul walah Muhammadun basyarulakal basyari bal huwa kal yakuti
bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku menungso, tapi orang kaya lumrai menungso. Balik Kanjeng Nabi ku kaya inten campur karo watu. Inten iku campur nambe opoe tetep dadi inten. Kanjeng Nabi dicampur wong elek ya pancet api, dicampur wong api ya tambah api. Harusnya seorang muslim seperti itu, meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sayange sampean gak ngono. Sayange sampean ndak ngono. Sampean niku duwe ilmu dhewe. Ilmu sampean niku ngene lho. Nek kon Nabi ambek aku yo api ambek awakmu. Nek kon nelek ambek aku, sing gak enak iku mburine. Aku iso luweh elek timbangane awakmu. Kok iso? Awakmu sekolah nang ndi kok iso dadi luweh elek timbangane sing mau. Nek aku yo gak, kon api ambek aku tetep api ambek awakmu. Kon elek ambek aku tetep api. Elek-elekmu dhewe api-apiku. Lapa ngurusi elek wong. Lum sallallahu Muhammad. Coba saja dalah. Sampe nek ngono ya pegel musuhan ambek wong ya lek prinsipmu ngono. Kok nek ngelono aku ya tak lono. Lah kakean sing ngelono kok dunyo iki timbangane sing ngelem ya. Kon kating gelut wong sak kampung. Wong bojone ngelono jare. Wis bibiran kula dilokno. Kon iku bibiran tak mari mangan ula. Nah. Ku bojo. Ndane tanggamu. Maka mari kita belajar meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anta nurun fauqa nuri. Ayolah dadi wong tuwek sing dadi cahaya kanggo anak-anake. Dadi anakmu ku sepadang jinglang delok urip iku gak kok du ngono goblok. Anakku iki papat lanang kabeh, sithik gak tau tak lem nggo ngarepe dulure. Kula mboten nate. Ngongkon kaya anak kula sing barep gak tahu, sing cilik tak kandhani kaya masmu gak tahu. Kenapa? Mereka tuh berbeda-beda dengan karakter berbeda-beda. Lah pokok kongkon kaya padha. Golek kok kongkon kaya padha, areke ku muni ngene. Yo sing apik mas terus. Aku iki bejat. Nah hasilnya sing bejati sampean. Kula ngertos karepmu dengan cara seperti itu anakmu cek iso kaya masne. Tapi sampean gak ngerti perasaane arek. Ketika dia dibandingkan dengan orang lain, dia tidak terima. Halo. Wong awakmu gak terima kok. Bojomu ngomong ngene, "Dek, kono mbok kaya bojone Gulan ngono." Ayo jawabmu ya apa? Sampean akan bilang, "Lah apa kon gak rabi bojone Gulan?" Betul? Ngono kok mbok pikiren cah-cah. Pikiren sing mateng. Yang kedua, jangan jadi tukang tutur-tutur kanggo anak. Ajak ngobrol. Wong dituturi ngono gak enak, yuk. Yuk. Sampean tau dituturi ta gak? Biyen-biyen. Enak ta gak? Lungguh-lungguh. Bapak kate ngomong. Lungokno. Bapak niku ngomong mecicil-mecicil. Ngene ku gak dilu sak jam. Sendasmu ya apa kira-kira? Iso nrimo ta jengkel? Jengkel. Ngene ku saiki kok ganteni. Ya kelakuan ngene ku lho kok ganteni. Biyen sampean diomeli makmu. Makne diomongi ngene. Ngomong eta mak. Biyen. Ketika sampean masa dadi anak. Masa-masa sampean masih dadi. Saiki ganti awakmu. Ngom. Anake sing muni ngene. Nek ngomong ae. Bareng dijawab anake muni ngono, tambah gak trimo karena merasa orang tua. Eling dong. Awakmu biyen yo tau dadi anak, betapa rasanya diomeli ku gak enak. Betul?
Sampeyan tak critani, kula niku lek muring-muring bojo kula mboten nate miluk-miluk. Dadi kula ngandani anak kula, bojo kula mendel mawon. Ngene mari anak kula mesti diceluk aja nakal-nakal, cekak delok nabah. Ngene wayahe ibuke sing muring-muring kula mendel mawon, gak tau elok-elok. Engko lek wis mari tak celuk. Aja nakal-nakal, cekak delokne ibu. Sehingga ibu di hadapan anak itu punya harkat martabat. Bapak nggo ngarepe anak ana regane. Paham? Oh sampean niku gak bapak ning ngandani anake ya ngono. On kalau gembol. Paten ono ae. Akhire salen gelut, sing gelut bapakne ambek sakjane sampean niku wong gerang model apa ya? Kok gak bisa menjadi cahaya, tidak bisa menjadi nurun. Anta nurun. Kenapa kita tidak bisa menjadi misfaqus sudur sing dadekno padange ati. Arek kalut sama iso ngomong sing enak. Nah, aja susah-susah usahamu gagal, Nak. Sebelum kamu gagal, bapak dulu gagal. Ibu juga gagal. Ngono lho. Ono anak gagal delok-lokno. Kaya dekne gak tahu. Wes, wes ngene. Segel yo aku isan yo. Segel wis kemeng. Wes ya leren. Kula niki kene langsung anu bah, Abah Husain. Langsung wangsul be ana berkate nang lebokno bah. Iya iya. Kano ya wis. Bae wong aku takon tok. Gak berkati ono wemen wong ketapa. Dadi empat hal nggih. Lek pengen wong seneng, cerita nono sing nyeneng, nyeneng. Yang kedua agar mereka cinta. Kalau sudah cinta mereka akan ngelem. Kalau sudah ngelem tahap yang keempat adalah mulai meniru. Arek gue lek seneng penyanyi, mau gaya itu tuh penyanyi, model itu dok sing koyo penyanyi. Roke sak mini. Iya lek penyanyi dul payu. Wong kondokmu sak mini yo payu, dipayu arek-arek kon. Ngono lho. Aku tahu nak daya wedok roke sak mini. Aku yo gak muring-muring tak sawang ae terus. Lah nopo Gus? Gak pupumu kok mulus aku. Kok mulus Gus? Lah ya kan ben duwe katok dukur meneh-meneh gawene ya alah. Arek ngene kuwi sak kenek dituturi. Wis gak mara nang nggonku balas sampai saiki. Nggih. Ya ngono, wong wis ro nang omahe Kiai mbok mikir. Kaya katokan sakmene patakmu anggitmu Kiai ku ya. Malaikat terus ketok ngono gak kepengin ngono lah. Sengawur-wur. Mosok katene merem, kon jaba. Muga-muga kula panjenengan dipun paringi panjang umur barokah. Paringi rezeki halal barokah. Kesehatan sing barokah. Putra-putri ingkang saleh salihah. Ibadah sing istiqomah. Matine husnul khotimah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ya wa na'budu ya wa nasta'inu siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim barik 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfir lana wa lisnana. Allah Allahumma aftah qalbana bil 'arifin wa akrimna bil fahmi wa akhrijna min dhulumati wa افتح لنا باب رحمتك وانصر علينا حمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين اللهم جملنا بالعفو والسلام وحققنا بالتقوى واستقام عيدنا من شبابنا دمناك الشمس ربنا عندنا في الدنيا حسنه وفي الاخره وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه بارك وسلم الحمد لله رب العالمين جون بان ابو تنك kata bu nggih Billahi taufiq wal hidayah wa ridwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.